murnya pamur kencana Oh, Gatotkaca. Oleh petandingan ngenteni sisipe paningal keparat. Iku Kang para jalu iku Kang para kalpak ora tak uripi bakal tak mateni. Iya Gatotkaca. Ora ana pangunen-unen mati dijidata suta dibanting dok ketapakan pucaka landheping pusaka. Apa kak tak cangking kelet-kelet kok sumpiti sanjang Bathara Kala. Iku aku marem-maringi marga antaka Drisegla lunga. Apa bidhok pangeningalem. Kang tak gawa pusaka cakra inten landhep sewu. Landhepe pitung cemukur mandi pitung pas wolung racun dadana pusaka. Iku aku maringi marga antaka marga dalan antaka pati lek bener sliramu mulai napakake. Ning ora bener sliramu mulai napakake. Ora luput ning bali pusaka tangget Triwalakanta. Lah tegese Triwalakanta, Tri telu kanta yuyuwana yuyu mati kene supitmu dhewe. Oh, duduk wong-wongane gak tak ayati pusaka cakra inten sidot. Dadi cilakamu temen. Hati-hati Gatot. Prabu Gatotkaca hoyang kasinggihan dawuh panjenengan yang kang wayang paduka menika sinten aku Pandhu Dewanata la wusana dinten mangke kula badhe dipun ayati menika pusaka panjenengan cepengyan iya Gatotkaca iki kesalahane Bathara Kresna ayo ren dina iki wis dimilik utawa bukti ayo tak jak munggah nang kayangan pucak 29 nggih menawi ngaten kula piwudan dawuh panjenengan Rama pupulo namit sawaning kang Pandhu Dewanata. Ayo Gatotkaca ibu pupulo. Saji Lampung
aku Prabu Bumunarka Rama kasingan dawuh panjenengan dina iki pusakaku ilang. Iki tak golek madya apa jelas tak golek nang kayangan Suralaya. Menika kula ngestakake dawuh panjenengan. Oh, pupulun pusaka kula ical pupulun. Karya panjenengan. Nganti mati lho iki bumu. Iya nek sliramu wis mati lek durung mati. Ae tak tetesi banyu pengrep ulya kaya jamang dumunung-munung. Prabu Bumunarka Sura eyang kasingan dawuh panjenengan Uma iku masalah atek senopati iku dudu tuwekmu derajat lan pangkat iku dudu nek iku nek Gatkaca dados ngaten eyang lah mula dene iki sliramu bali nang negara Prajutrisna iki ora usah para rebut menawi ngaten kula niwi dawuh panjenengan eyang kula badhe wangsul teng negari Prajutrisna eyang Bathara Brama, wa pupulun kasinggihan dawuh panjenengan. Lah dina iki kayangan Suralaya nganti kocak. Kawacandra muka dina umupsan hampir kaping 7. Iki jelas ana sitang kang mumbeh kayangan Suralaya. Dina iki awatana sapa kang munggah kenang kayangan Suralaya. Sanika dawuh panjenengan kula kang munggah.
Niki Ratu Dwarawati Sri Nalendra Bathara. Oh, pupulun leres dawuh panjenengan kula Nalendra Bathara. No panjenengan nika dewa sinten, Bu? Aku Bathara Grama. Bathara Grama ingkang wingking. Menawa sliramu rademen ngaku Bathara Sutra. Kresna nganti sliramu kanang kayangan. Oh, iki mangkene pusakaku cakra inten ilang. Iki munggah nang kayangan apa Madya Paja? Kresna iki ora ana wujuding kayangan Suralaya dina iki bali. Oh, gak. Lek ora bisa ndunung tak ora tarik. Ora pengajaran.
Gara-gara konongnya katon pinggir padese iki Bathara Grama Bapak pulun kasinggihan dawuh panjenengan dene iki sliramu nganti keplayu-playu menika Bathara Kresna ngumpati pusaka cakra enten lho Kresna andha tukalmu lila pengamu ayo tak aturake marang pupulun Ratu Miratnya sekali pupulun kasinggihan dawuh panjenengan kula pupulun Bathara Brahma mikir saci seswa arane pesan namala nadyan lama jalamong tanpa ukara Jolaya lampawa loya naraputa kae kota koma nyambut gawe lho Yai Guru Kakang Mas Koko Nerada wonten menapa dinten mangke Bathara Kresna menika kecalan pusaka cakra enten dinten mangke nempuh wonten kayangan Suralaya Kakang Mas Pupulun Resikaneka putra lho Yai Guru kasinggihan dawuh panjenengan dinten menika kula mboten mangertos Kakang Mas dinten mangke monggo minggat dhateng kayangan pucak 29 kimawon lho menika kula ngastakaken dawuh panjenengan Bathara Kresna Pupulun kasinggihan dawuh panjenengan ayo dina iki tak mujak munggah nang kayangan pucak 29 nggih Pupulun Kanjeng Rama Pupulun namit sawaning Kang Putra Bathara Pupulun Ing
wayang Mulia-mulianya nira katon tanpa usada Narabuta amati butaku jeneng kiri iki ra luput Bathara Rama pupulun kasinggihan dawuh panjenengan Kang. Lho kok nganti seliram mlayu-mlayu nang kayangan pucak 29 ana perlu. Menika ngaten pupulun rening Kresna kala wau kecalan pusaka cakra enten nempuh ingkang putra. Dados kula mboten saged ndulungake kula dak munggah dhateng kayangan pucak 29. Oh, Bathara Guru dadi kaya mangkono iki jelas. Iki Pandhu bareng ngomong marang wong kaya aku menawa nek Kresna iki gawe katinggi patine Gatkaca iki anut-anut lakune putrane Prabu Bima Narakasa. Pupulun dados ngaten. Lah wusana dene iki endi wujuding Kresna? Menika pupulun Kresna ayo anda duka mulia iki marang padane pupulun Sanjang Tunggal. Kasinggihan dawuh panjenengan kula ingkang Cita Bathara Kresna. Nek sliramu kating wujuding golek pusakamu iku pusakamu ana ndek mburimu Pandhu Dewanata. Oh, paman lepat ingkang putra Kemanun sepunten paman Kresna sliramu ora salah. Iki pusakamu. Sliramu iki nganti nuruti putramu. Iki ora luput kejaba kliru. Kresna Pupulun kasinggihan dawuh panjenengan bubulun. Dinten mangke pusaka sampun kula kepeng. Iya Kresna ra luput. Bathara Guru. Rama pupulun kasinggihan dawuh panjenengan Rama pupulun. Ora nganti iki Gatotkaca mbangun teki ana ing pasaraning Pandhu Dewanata. Pupulun leres dawuh panjenengan pupulun. Ora sliramu ngangkat putra Gatotkaca oleh kok dadekno senopati dadi jagone dewa wis kok tengeri apa Pupulun menika mboten kula tengeri menapa-menapa sakniki tengerono para tengeri apa Pupulun dinten mangke Gatotkaca menika badhe kula tengeri kula pundhut putra Mas badhe kula tengeri Wahyu Simbul Kencana ali-ali mripat kumala menika badhe kula tengeraken miwah ingkang putra Kaki Prabu Gatotkaca. Dadi para tengeri Wahyu Simbul Kencana ali-ali mripat kumala. Inggih Rama pupulun.
Bathara Kresna. Pupulun kasinggihan dawuh panjenengan. Lah mula dina Seksena nek Gatotkaca dina iki wis kanggonan wahyu simbol kencana ali-ali mripat Gumara. Menawa ana citakang kate nglendih pelungguhan Gatotkaca aja oleh nggugah nang Pandhawa, aja oleh nggugah nang Madyapada, nggugah nang Kahyangan Suracet dibandul ning Kawacandra dimuga. Pupulun lelepate ingkang citake mawon nun sepunten. Iya Kresna. Rene dina iki wis pusaka cakra wis para gawa lan Gatotkaca dina bali ana Ngamarta supaya ora dadi arep-arepe Kadang Drata Pandhawa. Pupulun leres dawuh panjenengan kula nuwun tambahi pangestu. Pupulun kula nambahi pangestu. Iya Gatotkaca kang ati-ati. Pupulun dinten mangke kula badhe wangsul dhateng Madya. Aja Pupulun. Diwal Kudara Brantasena Unta kakak ora luput bener kang dadi aturmu kamula dina iki nganti glitheng kakakku dadi terembukan marang para kawula dina iki gak karuan kang dadi larine kabeh semburat iya adi Diwal Kudara amit aku kang teko adi
Thank